Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli waliwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa anta'alayna wa awladina wa dhuryatina wa mamma'ana min barakatihi tarini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kunta lamun ana sapa sira iku muta'alliman wong kang belajar. Santri, murid. Fa'adabul muta'allimi mongko utai tata kramane muta'allim. Santri ma'al 'alimi semertane wong alim gurune. Iku kabeh nek 13 ya. Pertama ayabda. Yen to ngawiti sapa muta'allim hu ing alim bitahiyati kelawan hadiah. Saliani hadiah wassalamilan salam. Pertama tata kramamu sengkai hadiah murite. Terus ya, sembarang sapa hadiah sapa apa. Duwe ora gablek. Ya maksudnya gak tau mati kayak guru belas. Budget marai ano ya ini ngaji ki wong tuane gurune pengarang kitab ini paling ora bendino di Fatihah ini belas kon lahir mukonti Fatihah le yo gurune wong tuane pengarang kitab sembuh belajari minimal kui no Fatihah ora tahu dia apa yen dhewe mu yo kuwi tok. Ngono ya. Kalau tak sik kemutan. Dadi santri niku ibarate lampu. Lampu kuwi lek pengen mekan kudu dicop ning gone sumbere. Lah sumbere gurune. Ndah, antarané sumber karo lampu kudu enek perantarané sing nyambung nih. Lah sing nyambung niku kuwi kabel. Ndah kabel ibarate Fatihahmu kuwi. Dungamu. Eh, gawe ratu Fatihah win lumu kon mekan gondi. Nggih. Fatihah dong ini ngene iki diamalne mau ompeng tok umpamane ya tenanan secara dohir tapi we batinmu ora mbok anu blas. Nggih. Tata kramamu karo guru ora enak yo ilmumu ora manfaat. Ilmu ora manfaat tapi yo awakmu kelakuane gak berubah bangga. Loh metan. Yo di Fatihah. Tenan lagi. Kulo niku kulo Fatihah apa meneh biyen cek jaman nang pondok niku tau kulo apalne pengarang kitab e. Nggih, gurune, yaine, wong tuane. Tapi ngopo iki pengarange diapalne? Iki sapa sing ngarang? Imam Ghazali. Imam Ghazali. Terus, Mihat sapa sing ngarang? Imam Ghazali. Waduh. Kayak Pak Faruk sapa sing ngarang? Tanbe. Oh alah, anu Asyarawi, sama Kondi, Abdullah sama Kondi. Siapa jenis? Ibrahim. Okay. Siapa nih? Pak Fuad. Yai Fuad niku Syekh Nawawi Al-Bantani. Ini yang kita apa? Nasuhul Ibad. Yang kita apa? Yang Jurumiyah? Nasuhul. Eh? Yai Sunaji. Sunaji. Itu anunya ngajinnya Mutasur Jidan. Ya iya, siapa sekarang? Al-Kausar. Ini gak tau, hati-hati kahwet. Orang apal sih. Jadi lo emang anak tulisannya kabeh jeneng, iya tak, jeneng Syekh. Lo tenanan lah gue gitu, tenan. Iya, itu Syekh tenan. Dia Fatihah, gurune, wong tuane.
Jadi ben beda ilmune, nyambung tenan karo gurumu. Lah besok meskipun wis gak ngaji, umpamane wis ora nang pondok gak ngaji, gurune tetep do Fatihah. Nggih. Umpamane ora iso mendine, pokoke aja sampai belas. Sampai belas. Iki hadiah. Termasuk hadiah. Wa talabul idni sing termasuk salam iki talabul idni fid dukhul. Wela arek pame turu apa-apa niku kudu salam, salame jan njaluk izin. Arek ngapa-napa njaluk izin. Kula badhe rabi oleh apa ora? Iki kan izin to. Amit. Nunggu lek mbek kiyane gak oleh yo. Aja sida. Mungkin gak oleh niku ben calonnya gak paduk, gak pas karo awakmu, gak cocok, bahayani. Utawa mungkin awakmu ya pancen belum siap, jek enek sing luwih penting lah ngono kuwi. Aja ngengkel. Bismillahirrahmanirrahim. Apa-apa mawon kula badhe pokoke sing ketoke penting. Pamit, padha ora njaluk pendapat. Sing nomor loro, kromane dadi murid niku. Ayu qallila ayyin to ngidhiake sapa muta'allim baina yadaihi ing dalem ngersane alim nyekidhiake al-kalama il-kalam. Juga akan ngomong lek ngarepe gurune. Pemanah celometan. Pemanah ngomongnya ora sopan. Pemanah tekok masalah pribadi ini gurune wah gak patut. Nggih. Pokoke ya paling ora saya titik roh, tapi guruku rak seneng ngene iki. Aja sampe kowe mbahas ngono kuwi nang arepe. Ya nek gak di dawuhi kok terus ngomong gak usah ngomong meneng ae. Ya. Kok meneh sing sampe menyakitkan aja sampe. Mulane aja sampe kowe iki mbahas gurumu. Gayane ra ngerti permasalahane gak ngerti. Sebab apa yang bahas menjadi akhirnya dadi ngerasa. Gara ilmu gak manfaat ngono kuwi. Saya kira akeh gurune dirasani, dosane dirasani. Dosane termasuk golongan alim. Iya ta? Ini kok rasani. Mulane kan gak patek barokah ta kuliahmu. Iya. Ya kowe kabeh sak kampus ora patek barokah. Sing nomor 3 tata kramane murid niku. Juga kan ngomong ya. Semendel mau lek gak didhawuhi gak diutus anu semendel. La yatakallamu wala yatakallamu tawa alla yatakallamu atafina an yuqalila. Lan yen to ora ngomong sapa muta'allim ngomong ma ing perkara lam yas'alhu kang ora takon ing ma sapa ustazuhu ustate muta'allim. Lek ora ditakoni meneng ae. Nggih. Kecuali we pamit Pak Amit pengen ngomong. Jadi tata kramane meneng mawon. Siki ae dikae kan. Yo. Kowe lek ora ditakoni ora usah ngomong. Kowe santri kuna-kuna niku lek ngarepe kiai wis mentel mawon. Di ngenteni ditekoki, ora kowe sing teko, nek kiai malah mbok urus. Kowe ngenteni ditekoki. Kan itu kok yes mantel mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rabi utai kaping 4. Nek suwan Mbah Kung wis meneng. Ora itu kok. Lha piye? Masa wae arep ngurus pe. Terus engko wis menyampaikan pancen butuh apa yang ta menyampaikan. Nek sak liyane kuwi ora dite kok wis meneng ae. Ar-rabi utai kaping 4. Ya sing nar 4. La yas'alu ora takon sapa muta'allim malam yasta'zan selagine ora suragine durung njaluk izin sapa muta'allim awalan ing dalem kawitane aja sampe tekok sak durunge we nyidin kula tangkletan sampeyan ngono dhisik do nyela-nyela dinteni longgare selane terus lagi pamit angsal mboten nanglet kula badhe matur nang ngono iki kita kromone iki cah kuno digawe tenan kan cah saiki wis ora Jawa
Wal khamisu saiki sing nomor 5. Dileng-eleng iki storne. Kowe ben ngerti tanggung jawabmu, kewajiban. La yaqulu orang ucap sapa muta'alim fi ma'aradati qalihi ing dalem merlawani dawe mu'alim. Kala ngucap sapa fulanun fulan bi khilafi ma kelawan bedane perkara kulta kang dawuh sinten panjenengan. Terus aja nentang apa sing disampaikne gurune. Contone nentang gurumu dawuh ngene terus ngene. Lah mriko dawuh ngeten ngeten ngeten. Kan awake dhewe sering to. Dadi kaya-kaya membandingkan guru. Kok iki bolak-balik ditekani. Ya wis dijawab nek kadang bandingne karo guru. Ngene jane gak oleh. Guru kulo riyen ngeten-ngeten tendangan. Kuwi asline pertama, ya ngedu, sing kedua dheke gurune gawe tame. Ada orang karuan gurune ngomongi ngono tenan. Gitu. Ya mungkin ya ngono tenan tapi kemungkinan ya dheke duwe. Mamane ora paham. Kalau bolak-balik dhek guru kula niki nek ngeten-ngeten nggih koyo beda ngoten jati koyo beda apa sing tak sampe. Nek gak oleh tata kramane gak oleh. Tapi yo lek ngajine kitab iki guru niki ngomong iki iki. Gurumu biyen ngomong ngono-ngono ya. Ya wis kita ro nggih gawe dhewe. Kecuali secara pribadi awakmu pancen bingung tenang ya. Tata kramane secara pribadi matur. Kula niki bingung. Iki ngaji karo guru kula kok ngenten dawuhe karo jenengan kok ngenten dawuhe. Enggak apa-apa lek insyaallah. Tapi di hadapan umum saya sampe nggih tapi ngono kuwi. Paham ora? Nggih. Engkae ngongkon ngene, sing ngongkon ngene. Ya takon karo kabeh lho iki kabeh ya guru. Niki sing leres. Niki gak dosen kene. Nggih, tak Bismillahirrahmanirrahim. Mari kampusmu sudah sepi karena itu. Walayusiru lan ojo isaroh sopo muta'alim murid. Alaihi ngatasi anatasi alim guru ini. Bikhilafi ro'ihi kelawan bedani pendapati alim. Fayaro mongkonyono sopo muta'alim. Ana usah temene muta'alim iku ahlamu luwih pinter utawa luwih ngerti bisa wabi kelawan kang bener min ustadihi ketimbang gurune muta'alim. Dadi aja sampai awakmu mengeluarkan pendapat lain. Isyarat dengan sesuatu yang lain yang beda karo ucapane gurumu seolah-olah awakmu prasangka wah guruku banu gak kate iso. Mulane ngenten. Lek mondok niku pindah-pindah pondok gak apa-apa. Sing mane tamat kok ngene, kudu pindah rene. Gak apa-apa tabarkan. Cuma kelemahane niku sing sering kejadi terus akhirnya membanding-bandingkan. Kuwi sing arep elek. Banding-banding, no, jalan banding-banding, no, terus akhirnya kan enak sembuh elek. Wah, biasanya sing dielek-elek niku sing lawas. Ya dah, lawas. Nanyar itu mesti jadi senang-senang ya. Kemudian ya sering ini sekali. Gak popo mondo, kok ini pindah ini pindah ini juga gak popo. Tapi pesen siji, jauh sampai kau banding-banding di pondok. Kemana sampai banding-banding ni kia, kia ini guru ni. Sendiri hilang barokah. Pinter-pinter mungkin bisa tambah pengetahuan tambah. Cuma barokah ilmu mu hilang. Sebab apa wis ngeremehne gurune ngeremehne pondoke. Oleh. Meneh engko awakmu dadi luwih pinter terus wis kono ki ora pate anu dalem. Dan biyen ning kono. Oleh. Lan yen kene padali kayu khillu bil atab lil ustad wa yang kusu al barokah. Rumangsa luwih pinter utawa duwe pendapat sing kowe apik timbang gurune niku iso nyodo barokah itu. Saiki kan rapat tek coy becah.
yang diandil ini utek ya. Jadi kayak total kromo adab ini gak pada percaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wasabi utai kangkapin itu iku Allah yas ala yento ratakon sopo muta'alim murid. Jadi saku ing koncone muta'alim fi majlisi ing dalem majlisi alim. Dadi lek pas ngaji niku aja sampe omong-omongan karo kancane, ganti adab. Dadi gurune omong, gurune maknani diomong dhewe. Nggih. Ngaji pengajian kene ngomong nerangi kono ngobrol niki kan ganti tata krama blas. Dan guru ki enek sing aras-arasen ngomongi ngene anak-anak domba rame. Sekolahne kan ada sekolah anak kan niki. Biasane manggone pojokan-pojokan ini demit-demit. Sekolah ora patek tenana nanggep nang kelas wis gak serangga teknik. Guru enek sing cuek wis dumbar ya. Enek sing guru telaten sering nyelikne itu malah guru sing paten di sini guru sabar. Ora malah dumbar malah seneng apa iki malah sabar ora sing sabar itu malah sing gampang nyelikne. Dadi muridnya ora bener murid anu dhewe. Tapi terus kesane dadi guru ker gitu ker. Bahasamu killer. Lah wis sekolah ngiler ae. Senangannya gila guru yang umbar-umbaran. Gak melebu, gak masalah. Gak ngerjain tugas, gak masalah. Senangmu yang ngunung-ngunung, ini goblok. Ini santri-santri, kaya-kaya itu telaten-telaten kan. Angger waya sholat, ini santri-santri itu bengok. Ya, ya, sholat. Gak dumbar, ini senangmu yang dumbar. Dobrak-obraknya pegel. Harap bukan enak-enak turu kan. Ya guys kuno-kuno ini yang pokok santri ini ilmu ini manfaat-manfaat. Jadi so, ngaji ini kode orang wedi kita pinginnya tapi kok mana ini kok mahal kita alim tenang. Ya kuno itu. Jadi ya ini kelas. Awak sengaji ya kelas. Salah titik dia ini ngomong gak pantas dia ini. Oh gak dumbat. Kau dua anak yang ngono kang cuma umbar, aku sabar anak ben, bar anak sakten. Jualan bawa umbar, pergaulannya rambut cek karo sopo, jalu opo mbok turuti, umbar sing sabar, ben senengnya anak yo anak mendadra. Di bojo barang yo, jadi pokoknya nyenengnya bojo opo turuti tulan di. Kalau ini diumbaran juga itu tuh diawas kegiatannya apa itu saja nih. Manfaat orang. Nah orang manfaat ya mending orang usah. Waktu itu kan senangannya kumpul-kumpul ini kayak arisan, pengajian. Ini pengajian ya gue niatin ngaji tenang apa senangannya kan kumpul-kumpul yang itu. Jadi pancen kafir uang ini senangannya kumpul ini senang. Cuma ini senangannya manfaatnya karena semua orang kan berburu. Kalau lingkungan yo api, serawungan api. Tapi lek sekadang kan sing ora enak manfaate malah nimbune mandor. Dadi ngene ngaji. Nggih. Sekolah barang yo ngono kuwi. Aja ngomong nang majelis guru. Dalam arti piye koyo ngene iki lah. Terus we omong-omongan. Nanti antarane termasuk omong-omongan iku ora gatek ne dolanan dhewe. Wis nulis, gambar, gak gatek ne. Dolanan HP. Tata karamane murid. Bismillahirrahmanirrahim. Wasamin saiki sing nomor 8 sak terus. Wala yaltafitulan ora noleh sapa muta'alim ilal jawani pi maring pira-pira arah. Baliyat jilisu bare lunggu sapa muta'alim mutrikon ngalih wong kang dingkluk. Wong kang dingkluk age ainahu ing mripat lorone muta'alib sakinan kang anteng muta'adiban tunggai tata krama kanau kaya-kaya sak temene muta'alib iku fi sholati tetep ing dalem sholat. Nomor 8
nunggu nare di guru aja tolah toleh dingkluk kaya wong sing so sholat anteng tapi aja turu. Ini kira jarang kan ya. Jarang tadi nyawang guru niku asine yo gak kapatan kita utawa jadi sawang guru niku sampean dingkluk ae nggih sawang kiai sawang kiai dingkluk ae ngingeti part pertama tok nggih baru dingkluk dawuh dingkluk aja jawab wis karo nyawang. Gak buta to kromo. Ada mbek sholat ini bingklu kan ben ketok tawaduk. Tawaduk bukan berarti Gusti Allah ini ngisor kan kok. Ben tawaduk kan. Karena orang ini like, dangak kan kesannya ora sopan. Kayak orang ini sholat. Jadi mulanya kan dia ini like, gak iso khusuk ikan bayangnya awak ini ngarepe orang yang disungkan. Sungkan di kanan guru. Dan ini ternyata ngarepe guru ini kayak orang sholat. Senganten, jauh sekali. Pemandang guru itu gak jeloki. Ini kau pelak nanti. Yesus. Bismillahirrahmanirrahim. Lungguh ekon anteng, kau oleh tolah toleh. Dia malah gak jeloki. Wayuk siru, ki kro-kro sama nih bane emang wes anak sing ngamali siji. Guru mu yo ya neng sekolahan bara. Yeah. Meskipun neng sekolah ini koyok-koyok ngene iki koyok-koyok langka, tapi we yo usakno praktekno yo gurumu semarai iki. Ilmu mu yo katanya kan orang saya wong ini saya pinter saya gede nenek ilmunya gak ilmu agawon biasanya sampai guru ini saya kemelelek ya cah SD kalau guru ini sih undu jalan anu mana SMP ini tak melelek kalau guru ini tak SMA anu kuliah malah gak belas dosennya sudah anggap apa. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 9. Wala yuksiru lan aja ngakeh-ngakehake sapa muta'allim alaihi ngatasé alim aja ngakehake as-su'ala ing takon inda malalihi nalikane bosene alim. Nek gurune ketoke bosen, gurune ketoke akeh sing dipikir. Ya, nuwi aja teka tekoe. Wa idza qoma lanalikane ngadeg sapa ustaz anu mengalih ya qoma mongko ngadeka sapa muta'ali lahu krana alih dadi nek kiyaine lewat gurune lewat sing sopan ngadeg ngadeg niku hormat. Jadi awal dia maca selawat mahal kiam ngadeg ini kan hormati kanjeng Nabi. Dan anak guru dia yang ngadeg hormati. Walayat tapi ulan aja ngenut buri ngetut burine. Ngetut burine sapa muta'alim ing alim. Ngetut burine niku berarti gak is sehingga ya terus-terus ini bikalamihi kelawan dawe alim wasu'alihi lan pitakone alim jadi nerok nih guru ini ngomong dia nerok utawang ini lagi indal kiami minal majil bikalami wasu'al guru ini was ngadek dia ngomong terus dia teko kio rasopan. Ini sekali saya lagi teko. Nah, sini berjalan. Sing nomor biro mengenar sewalah saiki, sing nomor rolas. Walayas aluhu lan ojo takon sopo muta'alim ing alim fitori kihi ing dalem dalane alim ila ayab lugo tumeka yunta tumeka sopo alim manjilahu ing omain to daleme alim
Namro lah. Selak takon aja nyegat ning dalan. Ben teko omah awakmu lagi takon. Sing terakhir nomor 13 wala yusi ulan aja ngalahake. Ngelekake sapa mutalim adzanna ing penyono bihi kelawan alim. Fif af'alin ing dalem pira-pira penggawe dohiruha kang utawi dohiri af'al ya ketoke iku mungkiratun den ingkari. Indawu munggoe munggoe mutalim. Bahwa mengkote alim iku a'lamu luweh ngerti bi asrorihi kelawan rahasiane af'al. Af'al yang dilakoni. Jadi nek ketoke gurumu kuwi nglakoni sesuatu sing mungguhmu kok ora ape. Awakmu gak oleh suudzon. Guru bingi-bingi, guruku nyapa bingi-bingi luyur. Wah, bahaya iki, bahaya. Ya, gak oleh suudzon. Ya, ayo suudzon karo gurune ra. Sebab apa guru luwih ngerti sing dilakon, sing dilakon. Kemana guru ngaji, terus ngarai agama. Bismillahirrahmanirrahim wa'iyat gurlam becik nutur sopo ilingo. Wa'iyat gurlam becik ilingo sopo muta'alim. Inda dhalika nalikane mengkono-mengkonowi. La yusi udona ngelekne penyono. Lidengo kaula Musa ing ucapane Nabi Musa li Khidri maring Nabi Khidir alaihi masalah. Akhrok taha akhrok taha onoto ngermaki sapa panjenengan ing prau bedah ya kertas ana to bedah nggih bedah sapa sira panjenengan ing prau dituriko supaya ngermake panjenengan ahlaha ing wong kang numpak prau lakot cita yakti teman-teman tumeka panjenengan syai'an ing suwiji-wiji Imron kang agung. Wa kaunuhu lan anane anane Khidir iku muktian wong kang salah fi ingkarihi ing dalam ingkari Nabi Musa. Ingkari ing dalam ingkari Nabi Musa iktimadan krana cetanggenan ala dohiri ing atase dohiri. Kini surat Kahfi ya. Nabi Musa wi kan pengin merguru nenggone Nabi Khidir. Kursarate owengku aja takon apa sing tak lakoni. Wis meneng. Lah kok enek prau, prau di rusak, dibedah. Nabi Musa teko iki butuh praune dhewe kok dibedah, kok ditumpaki terus praune jebol. Praune ketenggelam lho ya. Teko jenengan kok bedah niku lek ditumpaki arep. Nabi Musa nyono Nabi Khidir seolah-olah pengen menenggelamkan prau. Ini kan sudan deh. Padahal Nabi Khidir niati api. Kini gak tak beda. Perahu kini kok dirampas. Sebab pemimpin raja daerah kono yang perahu sing api-api dirampas. Jadi beda kan gak dirampas. Ternyata dirusak saiki malah selamat. Ini kisah cilik di partai ini. Ini pagar kambruk di dandani. Telu kan ini surat kami. Secara dohir ketok salah deh. Tapi gurune luwih ngerti. Nabi Khidir. Iki awakmu kan kelingan oleh. Dhe ketahu mulai curiga kan gurune kelingan iki. Guruku luwih pinter daripada. Kaing kana lamun ana iku laka tetep keduwe sira sapa walidani wong tuwa loro. Iki mung tata kramane murid ya. Sakmene-mene. Saiki tata kramane dadi anak. Iya, karo pak mbokmu piye.
Walidane wong loro fa ada bulwala diutawi tata kramane anak. Mahal walidaini semertane wong tua loro iku ayas maha yen to ngrungokake sapa walad. Walad, walad iku lek enak bar wau enak alife macane walad manane anak. Nek bar wau enak alife walid macane walid lame dikasrah maknane wong tua. Ngruwane kalama huma ing kalame to dawe walidan. Tok romone anak mari wong tua nek rolas pertama. Nek bapak ibumu iki ngomong rungokno. Rungokno jembok jawab apa mana mbok tinggal ngalih jenenge orang ngrajin wong tua. Waya kumulan ngadeg sapa walad likiyami hima krana ngadege walidane. Bapak itu mengadek, pe ngadek kaya gurumu ngono lho ya, dihormat, hormati. Apa tau ngadek karepmu. Sing nomor 3 wayam tasilu lan manut sapa walad li amri hima maring perintahe walidan. Dikongkono apa ae? Manut selama ora diperintah maksiat. Wala yamsi lan ojo mlaku sapa walad ama mahuma ing dalem ngarepe walidan. Lek mlaku ojo sampe wene ngarepe kecuali diutus. Kaya karo gurune. Derekne ning gurune. Wala yarfa'u lan ojo banterake sapa walad sautahu ing suarane walad fauqa aswatihima. Ing sak dhuwure suarane walidani. Dadi lak mau ngomong niku volumene aja sampe ngluwi volumene bapak ibune. Ngomong karo bapake beyang ter ora basa misan. Yo. Bapake ngomong saethik dhewe wong akeh beyang ter. Kadang wong tuwa diseneni barang anak ran Jawa. Pak Jawa ora tau pak iki nek nyeliki anu. Lek pengen ngelik ini ya butuh tetap ya toto toto kromo gak kena ya wis. Wayulab bayi wayulab bilan jawab labbi ini kan dalem menurut jawab ya labbi kaulahumma labbi dalem ya Allah labbi lan jawab sepawalat dakwata huma ing penimba apa ini panggilan timbalane walidain ditimbalin jawab. Wes sholat sunah ditimbali wong tua niku sing apik sholat sunah mbok batali gak apa-apa. Sholat sunah. Lek sholat fardu dipikir-pikir. Sebabnya batali sholat fardu niku hukumnya haram. Lek ketok iki butuh jawaban tenan. Nah, kowe kan iso to ngira-ngira iki omongan iki apa iki bapak ibu nimbali iki butuh jawaban tenan. Wis sholatmu batali gak apa-apa. Dosamu batali sholat gak sebanding karo dosamu megelne wong tuwa, wong tuwa. Pemane terima salat sunah, pemane terima kowe dolanan HP. Jawab. Cit. Pet. Nyampo ge, nyampo ngono mesti. Jar. Wes nyampo nek. Wayah rusulan ngrekso sapa walat. Ala talabi mardoti hima ing atase golek ridane walidaini. Golek ridane wong tuwa. Ya sebab ridho Allah ridho walidain. Nek wong tuwa murido ya iso Allah ya ridho. Sak meneh kaya wong Allah. Pokoke ridho niku Pak, wong tuwa aja sampe digawe pegel, lek iso digawe seneng. Insyaallah ridho. Iki gampang mawon ya seneng-seneng. Terus kan bojone wong wedok bojone kan sing jalur. Tapi nek bojone wong lanang iki kalau mau wajib kok. Iya wajib. Kali duwe sing asli. Iya wajib. Dadi wis duwe bojo wong tamu tambah. Kali.
Iya. Ya kabeh, padha gak oleh dibanding-bandingne. Lah ora nek kuwi ra nduwe bojo lho. Nggih. Ketoke wis arep. Yeah.